Fitri, Mbak Sundir, monggo katuran jumeneng. Katur Roro Ayu Esti katuran jumeneng monggo. Menika tartamtu panggih kula nggo trandutan nada campur sari badhe caoslipur dumateng saking para lenggah para tamu kakung Sna Putri kang sampun kepareng rawuh wonten Gedung Gor Ciputat mriki. Sugeng siang Mbak Esti. Lha niki dene arti pendukung kang angka kalih. Nggih. Kadang kula sepuh Raka Mas Mbak Fitri Triplek. Sumangga katuran jumeneng monggo. Dan niki matur sembahipun ngaturaken sugeng rawuh Mbak Fitri. Sugeng rawuh Kang. Nggih, alhamdulillah wonten ing kalenggahan Enjang Prasaja mriku sampun kepareng rawuh wonten titi acara ulang tahun Abjabi ingkang kaping 16. Oke, artis pendukung salajengipun menika saking Laladan Pacitan spesial mangke ingkang kagem bersantayuk kadang kula anem Roro Ayu Sundir sumangga katuran jumeneng Mbak Sundir. Lah niki matur sembah nuwun. Dumateng saking para lenggah para tamuangan kakung Sna Putri tartemtu
Kawula dherekaken lelungan kanthi mardu-mardi kaning penggalih. Sinambi kit amirsani kadosta kebiaripun duta nada campur sari. Asik.